Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdoa kepada Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya sering berdoa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya Muhammad Nabi Muhammad Jemaat dan Wira Jemaat saya Khairul Tim Al Fatihah. Alhamdulillah di kita beraji Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masiktu lan ana pun utawi bocah keluron. Wa huwa utawi siktu iku allazi bocah sakoto kang gugur sapa allazi min batni ummihi saking wetenge ibuhe allazi qabla tamami asyurihi ing dalam sadurunge sampurnane pira-pira ulane allazi. Wa ya utawi asyur iku sitatun enem walah dotani lan mongso sediluk loro lan mongso sediluk loro fafihi mongko iku wa masiktu iku fafihi mongko iku ing dalam siktu tafsilun utai perinci-perinci faidu harut mongko lamun pertelo fihi ing dalam siktu opa amaratul hayati tetengere urip ka ikhtilat jin kaya dene gerinjal-gerinjal kaya dene gerinjal-gerinjal au itirobin utawa poyang payeng au tanafusin utawa ambekan au taharukin utawa obah-obah au bukain utawa nangis walau kabla in fisolihi senajan tong ing dalam sadurunge pisae siktu wajib mongko wajib fihi ing dalam siktu apa ma perkara fil kabiri ing dalam wong gedhe padha mawon min salatin nyatane nyolati wa ghairi halan liyane salatin wa illa lalamun ora indoharut fa indoharo mongko lamun persela apa khalquhu kedadeane siktu bi antakhattata gambari kelawan yen to garis-garis garis-garis apa siktu sawaun iku podo balago utawi yenta tumeka apa siktu arba'ata asyurin ing papat pira-pira wulan amla utawa ora wajib mongko wajib apa tajihi zuhu ngramut siktu bila sholatin kelawan tanpa nyolati wa illah lan lamun ora doharo khalkuhu fala syai'a mongko ora ana suwiji-wiji kemaujud fihi ing dalam situ bal tahrumu balik haram apa asolatu nyolati alaihi ing atase situ wa yajuzu lan wenang apa rafyuhu waya juzulan wenang apa rabyuhum buang siktu walau lilkilabi senajan to maring piro-piro asu lakin yusanu tetapi nejen sunahake apa satruhu nutupi siktu bihir kotin kelawan pipih wadaf luhulan mendem siktu walhasilu mongkau tayi perkorokan hasil iku anna sikto temen suhuni bucah keluren ikulahu iku kedua siktu salah satu ahwalin utawi telu piro-piro tiga kola jauh sopa asyaihu rupane Muhammadun al-Hifniyuh radiyallahu ta'ala anhu amin wa siktu utai bucah keluron iku kal kabiri kaya dini wong gedi fil wafati ing dalam matine indo harot lamun pertelo opo amarotul hayati tetengri urit au khofiat indo harot amarotul hayati au khofiat utawa samar opo amarotul hayah wa khalkuhu hale utawi
kedatian siktu iku kadoharo teman-teman pertelo bakalku famna mongko nyegawa siro sholatan ing nyolati wasiwaha utawi liyane sholatan iku tu biro den wilang-wilang opo siwaha awih tafa utawa samar opo khalku utawa samar opo khalku aidon halemale fafihi mongko iku ing dalem siktu lam yajib ora wajib opo syai'un suwici-wici wa satrun utawi nutupi sumadaf nun nuli mendem iku kot nutip teman-teman dan sunahake opo satrun sumadaf nun wa mal waladulan anapun utawi anak anna zilukang lahir qobla tamami asyurihi ing dalam sadurunge sampurnane piro-piro ulane walad iku fahukmuhu mongko utawi hukume walad iku kal kabiri kaya dene wong gedhe min sholatin nyatane nyolati wa ghairi halan liyane sholatin wa inna zala senajan to lahir sopo walad mayitan halikang mati walam yuklam lan oraden werui lahu kedwe walad opo sabku hayatin oleh dingini urip oleh dingini urip wa ilam yadhar senajan to adurung pertelo opo holkuhu kedadiane walad walayu samalan oraden walani oran oraden arani sopo haza ikilah walad sikton ing aran sikton farun iklam meruwasiro anal mu'ana ing teman setuhune piro piro ragat ka ujro titang siliko yo opai ngedusi wasamanil ma'ilan regane banyu wal kafanilan ules wa ujratil hafrilan opai ngeduk walhamulilan mikul iku fitirkatil mayiti ing dalem tirkai mayit bondo tinggalane yubda'u den kawiti bihi kelawan yubda'u den kawiti opo bihi kelawan ikhrajul mu'an ikhrajul mu'an minha saking tirkatil mayit lakin badal ibtidai tetapi ing dalam sawise ngawiti bihakin kelawan hak ta'ala kokang gumantung opo hakin binausi tilkat tirkati kelawan kahanani mengkono-mengkono tirkah kazakati koyadine zakat alati wajabat kang wajib opo zakat fiha ing dalam tirkah wal marhuni lan perkoro kang den gadeake wal janilan nyatoni dendur wal muta'alikilan kanggu mantung birokobatihi kelawan awa'i mayit opo malun bondo wal mabi ulan mabek iza mata ing dalem nalikane mati sopal mustari wong kang tuku muflisan halikang melarat wa mazaujatulan anapun utai buju wadun wa khotimuhalan juru ladine zaujah sawaun iku podo kana utawi yento ono sopa khotim iku memulukan kang den miliki laha kedui zaujah au mustajaran utawa kang den sewo binafakoti kelawan nafako wa ma zaujah tu iku fatajihi zuhuma mongko utawi ngramut mayite zaujah lan khotim iku ala zaujin ing atase bojo lanang wadiyen kang suke fil fitrati ing dalem asal kedadiane wa huwa utawi zaujin wadiyen iku man wong yamliku kang miliki sapa man ziyadatan ing tambahan ala kifayati yaumihi ing atase kecukupane dinane man wa lailatihi lan wengine man ma ing perkara ya srifu kang ngengokake sapa manhu ing ma fitajhizi ing dalem ngramut walau bima senajan to kelawan perkara ya risu kang maris sapa man hu ing ma minha saking zaujah
alaihi kang iku ing atase zauj nafaqatuhuma utawi nafaqoe zaujah lan khatib bikhilafil mustajiri kelawan bedani khatib kang den sewa bil ujrati kelawan opah wa bikhilafil fakir lan kelawan bedani zauj kang fakir fil fitrati ing dalam asal kedadiane wa man lan wong la talzamu kang ora wajib hu ing hu ing man apa nafakotuhuma nafakoi zaujah lan khotib man iku zaujah linususin krono purik ausigorin utawa cilik wakoro jalan kecoba bizauji kelawan dawa zauj sopa ibnuhu anae zauj falayal zamu mongko ora wajib hu ing ibnuhu apa tajihizu zaujati abihi ngramut bujune bapake ibnu wa in lazima senajan to wajib hu ing ibnuhu apa nafako tuhan nafakoi zaujati abihi fil hayati ing dalam mongso urip walaya jibulan ora wajib li zaujati kedui buju wadun opo illa saubun angin dodot wahidun kang siji walaya jibulan ora wajib opo asani dodot kang kaping pindu wasali sulan dodot kang kaping telu mintirka tihasa king tirkai zaujah naam ya betul walaya jibuli zaujati illa saubun illa ilam yaktir lamun ora kuoso sopa azauju bujulana ila ala bakti saubin angin ingatasi setengah dodot wajaba mengkewajib opo bagihi kekerene bakti saubin mintirka dihasa geng tirkai zaujah wajabalan wajib opo sanin dodot kangkaping pindu wasali sunlan kangkaping telu aidon halimali liftitahi babil ahdi krono kabukai lawangi ngalap minatirka disaking tirka farun faiza mata mongkoing dalam nalikane mati sopo saksun awa-awaan gumbido mongko den remake gumbido gubiso mongko den remake sopo sahes di ala yak buha supaya ora olo opo mang doruhung gon ningaline sahes gon ningaline sahes wasud dalan dentaleni opo lihyahu owang owang lorone sahes bi asobatin kelawan blebet aridotin kang ombo watur batulan dentale ake opo asobah faukorosihi ing dalam dukur sirai sahes li alayab kau supaya ora tetep apa famuhu tutu sahes iku munfatihan kang kabuka walu yinat lantin lemesake apa mafasiluhu piro-piro ros-rosane sahes fayuradu mongko den balekake apa saiduhu lengene sahes ila adutihi maring bahune maring bahune sahes wasakuhulan kentole sahes ila fakhidhi maring pupune sahes wa fakhidhulan pupune sahes ila asobihi maring pira-pira drijine sahes sumatumadu nuliden drujurake wa tulayanulan den lemesake apa asobihu pira-pira drijine sahes tashilan krono gampangake lihus lihi maring ngedusi sahes watakfini hilan ngulesi sahes faina fil badani mongko teman setuhuna iku ing dalam badan badamu farokoti ruhi ing dalam sakwi semi sayiruh bagiata harorotin ono kekereni sifat panas ono kekereni sifat panas faiza luyinat mongko ing dalam nalikane den lemesake apa almafazilu piro-piro ros-rosan hina izin ing dalam arikalane ba'da mufarokotiru lanat mongko lemes apa mafasil wa illa lan lamun ora luyinat
fala yumkinu mongko ora mungkin apa talyinuha nglemesake mafasil ba'du ing dalam sakwise mufarokotir ruh wa nuziat lan dicopot apa siabuhu piro-piro dodote sahes alati mata kang mati sapa sahes fiha ing dalam siap lianahu krono teman setuhune kelakuan iku yusri ugancang ilaihi maring sahes apa alfasa durusak suma sutiro nuliden tutupi sapa sahes uluhu yuskabiani sahes ilam yakun lamun ora ono sapa sahes iku muhriman wong kang ihram dinusukin kelawan nusuk ditutupi bisaubin kelawan dodot khofifin kang tipis wa yuj'alulan dan dati aki apa tarofahu pucuk lorone pucuk lorone saub tahta roksihi ing dalam ngisori sirai sahes warijilai hilang sikil lorone sahes li ala yang kasifa supaya ora kabuka apa saub wasukila lanten bot-boti lanten bot-boti apa batnuhu watenge sahes biwiri musafin kelawan liyane musaf kabir atin kaya dene koco wanawi halan sepadane bir'ah min anwa il hadidi saking biro-biro warnane wasi li ala yan fatihah supaya ora kabuka apa batnuhu wa kutiro lanten kira-kira ake apa zalika mengkono-mengkono sukila sukila binahwi isrina kelawan kira-kira rong puluh abani dirhaman dirhami isruna dirhaman isrina dirhaman isrina dirhaman ini kita nih ya 60 gram perak nih isrina dirhaman nih 60 gram perak warufialan den angkat sopo sahes mina anil ardi saking bumi ala saririn ingatase amben aunahwi utawa sepadane sarir li Allah ya taghayyara supaya ora dadi owah sapa sahes binada watiha kelawan empu e arti wa wujihalan den tepake sapa sahes ilal kiblat ya mari kiblat kamu tadorin kaya dene wong kang sekarat pati wa huwa utai wujiha ilal kiblat iku bil ittijai kelawan turu miring lijambin maring sisi awak aimana kang tengah faita asaro mongkolamun dadi angel opo jambin aiman fali jambin mongkau maring sisi awak utawa lambung aisaro kang kiwo faita asaro mongkolamun dadi angel opo jambin aisar wujiha mongko den depake sopo mayit bistil ko in kelawan turum lumah biayul ko gambari kelawan yento dan melumahake sopo sahes ala kofahu ingatase kita sahes wa wajuhu utai wajah sahes wa ahmasohu lan delamaan lorone sahes ledo'e delamaan lorone sahes ikulil kiblat madhep maring kiblat ayur fa'a gambari kelawan yen toden angkat opo suhu sirai sahes kolilan kelawan sedidik wa yusanulan den sunahake upaya tawalla yen to nandangi zalika yang mengkono-mengkono tagumis ilah kulahu yaskabiani zalik sopo arfaku maharimihi luweh walase piro-piro mahrumi sahes bihi kelawan sahes farrojulu mongko te wong lanang iku minar rojuli saking wong lanang wal mar'atu te wong wadon iku minal mar'ati saking wong wadon biasa lima kelawan
luwih gampange perkara yumkinu kang mungkin apa mahu ing sahes faita wala mongko lamun nandangi hu ing zalik sapa rajul wong lanang minal mar'ati saking wong wadon al mahrami kang mahram au bil aksi utawa kelawan suwali jaza mongko wenang apa intawallahu rajul ilah faidatun qoladawu sapa Hasanun al adawi naklan halinukil ani syaikhi al amiri faiturika mongko lamun ditinggal apa takbidul ayna ini ngermake mripat loro akibal mauti ing dalam sawise pati jazaba mongko narik sapa sahsun awa-awaan adu daihi ing lengan lorone sahs lihat sahsun adu daihi ing lengan lorone mayit ing lengan lorone mayit wa akhiru ibhamai rijlaihi lan akhiri jempolan lorone akhiri jempolan lorone sikil lorone mayit ma'an halibar fainahu mongko teman setuhune jazaba sahsun ilah iku yugliku bisa nutup apa jazaba sahsun ilah basorohu ing pendingale mayit mujarobun aihaza mujarobun utawi ikilah jazaba iku wasdet jajal fazlun fi bayani guslihi ing dalam mertela ake ngedusi mayit akolul gusli utai luweh kidi ing ngedusi iku takmimu badani ngeratani badane mayit bilmai kelawan banyu ai marotan tegesi kelawan saambalan lianaha krono teman setuhuni marotan iku alfardu fardu filhayi ing dalam wong kang urip wal mayitu tai mayit iku aula luweh ngehaki pihak kelawan marotan fala yustarotu mangko ora den saratake apa takadumu izalati najisin dadi dingine ngilangi najis anhu saking mayit wa mahalul iktifai utai panggonane ngalap cukup pihak kelawan marotan iku hai suha sholah ing dalam sekirane hasil opal ingko umber sehagi wa ilah lamun ora hasola wajib mongko wajib opal ingko umber sehagi wa isanulan den sunahagi opal itaru wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.